Ditok ke yamene ya penak ya Mas. Penak. Ditok ke tengah wengi ya penak. Ya penak. Sore ya kepenak. Soalnya ya kepenak ngene Mas Siswanto ki tenan wis ra nguci wani. Sih leres. Mula ya jope laris ya. Laris. Amin alhamdulillah. Awake dhewe ya men katut ya Mas ya. Alhamdulillah. Men digeret ya Mas. Mas Siswanto laris ya aku nguling awake dhewe. Heeh. Muga-muga awake dhewe ketut. Koyong ini lelakon sing nabuh ya tangane ya men nganggo leren. Leren. Heeh, mlakno kowe ta. Masalahe ta apa tabu iki dudu mesin. Lah kok tabu. Dadi nganggo acara kesel barang ya Mas. Nganggo. Kaya kaya penyanyine barang ya ora jalan mesin ya ta. Piye? Jalan lamben. Iya. Piye wis siap, Rong? Kira-kira eneng sing arep nguyuh-nguyuh sik apa ngapa sik? Ah. Ora. Engko salah aku di selingi nguyuh ngono kok kan ya lumayan to. Ngono ta? Heeh, to larane lumayan to. Lah apa gur ngono rombongan itu. Gentenan apa ya dikene di SMS ya ta. Berangkat ya Mas ya. Mangkat. Koyong ngene. Sok waduh. Biasa gelok, dipun garap seraginan, lumantar konco-konco Larasati, kujekater wadang asanipun, partamulia, nganem beke maun rawung, ngatrakan ujung-unjuk, lanung di jendahar, ngasak taipun, no, pilih kunjuk teman-teman jenipun partamu, yang badeng rapi pas sugatan daharan, meneko tersedia, wonten wingking sak meneka, enggak, kantilir gumanti, makatan matur suwun. Nah, teater kemana lelakon, ya. Yeah. Ya Mbak Irma, ayo.
Jan kak ya mirip SpongeBob. SpongeBob mah Spon. Nasib jatai lagu. Terus baru kuwi frustasi to nyang gang boli. Wiki mulo nek duwe bojo ya terima-terimakno. Nadyan bojomu mbuh merongos. Apa bojomu? Ya kabeh ku mau disyukuri ya to. Kudune disyukuri. Aja aja terus ngeboti wong liya. Nanging kowe ya kudu anu ya dik disyukuri dik. Nadyan kowe lemune kaya ngene nanging ya ora apa-apa ya to. Lah iki lemu sehat tok mbangne. Anu, iki pawaan bosok len mangsamu iki. Iya, iya. Aku nak tak syukuri kok. Senajan merongos ora apa-apa ya to. Ibarate wong ngambung ya to. Heeh. Kuwi mesti irunge keri mesti lambene wis dhisik. Yo. Wis percaya aku. Mesangi nek gedhe kaya kowe kuwi ya to. Aku. Heeh, piye Mas? Lambene mlesek gre anu mesti to. Lah iya. Ya malah sing ngene iki lho. Lah iku ki irunge ki sing ndur. Berarti pripate PC. Iyalah. Nek kabeh mau kudu disyukuri ndek bojo lemu ki alhamdulillah. Alhamdulillah. Irit ra tuku kasur ya ta. Iya. Ndek bojo cilik ya ta kaya Mbak Umi ngene iki spirit ya ta. Pasang ngetekke ban ya ta. Irit sekok ya gitu. Ibarat diboncengnya montor rasa kabutan, rasa bandar, rasa merang gledos ya. Nek Mbak Warma iki ya toh, wah dan di bojo ayu nang ngono iki juga kedaya ya ora kisi di sini ngono. Ngono, jak jagung ya patut ya. Patut. Nek ngene iki patut apa ora? Alah, ora pati yo. Asi yo. Nang ya semen ya. Iya, ora apa-apa. Enenge kaya ngene diterima. Ah, diterimake. Engko terus ngeboti. Senajan bojone turune ngorok kuwi kudu disyukuri kengorokane ya toh. Ngidep-ngidep turuke ana pengantar tidure ya. Heeh. Nanging sing ora bersyukur dhewe ngerti ora. Apa Mas? Misale ndek bojo ngoroan, alah bojo turu kaya ngelone traktor lah. Lilo aku. Oh,
Meneng kau bengi ya cik tampil meneh ya ta. Jamune apa ta Om? Mbok jamune apa nek ning omah? Jamune sapa? Kudu jamune apa? Ke jam 10 mau lho. Lah iya. Nek cik pengko lho. Nah, apa nyanyaran-nyaran ngono kuwi jamune ya. Ngono ta. Oh, jamune Barma. Oh, berpindu. Pindu wis dadi kok. Iyalah, iya iya. Iya. Maksudnya lagune. Isih telung jam kas. Apa-apa yang tangannya jika bakoh kok, ya ben. Kue omong teluk jam itu ngatiku mak teratap, ngerampung jam piro. Aku yang ngomong loh karena tukang sotengi, ini kan jam walu loh, kok cinta kok jam loro, pupure wis dah luntur. Laku no mawar perini ki mampir nyanggik sih kok. Ngepas ke jamnya karpe kerisikan, alah mongko jika jam tengah loro kok. Jepri tengah loro kini nyanyi ngantek londot kuno, kelitrih, kelitrih, kelitrih. Rajulah. Terus kayak ya mes. Lilo aku sandangan ini ya menurut ukure awak orang awakmu XL atau EL ya suwe orang lain mergo kuwi piye bangkean ora enak ya men ana matur nuwun ya Mbak Irma.